untuk putra-putri panjenengan yang bergabung di Tribuana, jangan dirasukan. Pemain ini bukan pemain kecil, ini SMK. Ini guri-guri budaya, jangan pakai sini. Putra Tribuana lagi.
anak putu aja katunggul urip lan aja kareman ring bapais dunya siang dalu den emot yen winjang bakal manggean koko yen tindak kudu tumulih mereka lan kiri nira kadya kongsi kata lumpet peksi itu mantap araning waspada yen ana bebaya sumadya saderengipun bakal mangke karang arjan sampun kathah ingkang bukti sinten ta ingkang sembrono mesti nampi ganjarane awit punika sedaya nuruti pirata para bini sepun nuruti karsa priyangga jas rayogane wong urip kudu ngerti babat mapakake mring jagat sasrawungan saka getining panjenengan mundaengi awak mami moros kelasoro padang kancuran pak mami ojo ada dawa loro Sampai cek Jawa, bekes sak karepku itu. Jarang apa bekes itu jarang. Hei, apa cari masih lo di luar? Aku ate bekas ndoro. Pripun? Oke. Hek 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 hek. Napa turu bapak ya?
Nuwun inggih para kadang sutresna sedaya ingkang sami kinurmatan. Wonten ing wekdal punika kita sesarengan saking paguyuban Sinijaran Putra Tribhuwana ingkang wijel saking Desa Gunungsari Kecamatan Bosari ing Laladan Kabupaten Jember. Lumampahing adicara punika leresipun nampak wonten ing dinten Minggu Kliwon. Kita sak keluarga ngaturaken panglipur kanthi awujud pagelaran Sinijaran Kepang. Kanthi adicara ing siang punika tujuh punika dadi dinten kamardikan bangsa kita, bangsa Indonesia. Mugi-mugi Gusti Kang Akarya Jagat tansah maringi kamardikan ingkang langgeng dumugi para pejuang ingkang sampun sedya dipun paringi kasuwargan jati. Lan kita sak keluarga ngaturaken sembah nuwun dumateng Bapak Muspika beserta jajaran saking Kapolsek lan Koramil. Matur sembah nuwun saged kagem segenap panitia terutama Bapak Desa, Kepala Desa Gunung Sari ingkang sampun anyeng-kuyung adicara ingkang siang punika. Kita sak keluarga saking keluarga besar Putra Tribhuwana mbok pilih wonten kledak kleduning atur ketentuan pangapunten ingkang tanpa payundan. Khususipun dumateng para bapak lan ibu. Satuhu kinurmatan wonten ing wekdal punika kita sak keluarga ngaturaken sugeng pinarak, sugeng ngamirsani ngantos dipurani pagelaran. Lan ugi katalumpen kita sak keluarga nyuwun donga pangestu ka para kadang putra panglipur ingkang sageta pinanggih rahayu saking sabikala. Lan mugi Putra Tribhuwana pinaringan jaya-jaya ing sabikala. Putra Tribhuwana ngaturaken nuwun nuwun nuwun. Saged kula namung aturaken bila wonten lepat lebut sama sesuai budaya Para rawuh